Tatas meneh. Tatas Pak Sus. Weekend masih hotel lho Pak. Engko transfer. Menika Kang Aran Rodat Monolan. Jik. Ingkang dipun pandhigani kalian Mak Endang lan Mas Teguh. Kalau mundur piye to? Yo. Yo, barisan. Motor satu langkah. Gerak. Aku bengi iki. Piye Pak Gu? Wah, rasa puas seneng. Apa? Penontonnya iso petingkring. Iso datar. Awake dhewe ning isore mau lho Pak. Nang isore dituti bae. Karo sone ya mendukung. Sone mendukung. Son Alfada. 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 Alfada Pak. Alfada. Sing ndi kuwi? Serumbo. Wah, yakin gua paring lancar rezekine. Ini aja lara-lara Mas nek sekali Mbah. Wong iki sekali barang golek bathi ora. Pak seduluran. Nek biar pertama golek bathi wong sagama saiki komplit anyar kabeh. Lah ini ya alhamdulillah bengi iki ora golek baten. Sepenting lancar wae. Pak Gu. Ngapunten Mas, niki lambe maklar. Aja Makan lali. jasmu kuwi. Aku ora makar bir, kowe maklar. Aja lali iki lho Pak. Apa? Iki Hari Bayangkara. Bayangkara. Ulang tahunnya Polri Pak. Polri sapa? Ulang tahunnya polisi iki. Ulang tahunnya polisi. Kowe kok selesai Ulang tahunnya Pak Sus. Wah, alhamdulillah Pak Sus. Gak ono kok casus-casus ngene kok nyawer kabeh karo gene Pak Sus muga lancar. Paling lancar pokoknya Polri di hati masyarakat. Oh, yakin kowe jaman muntilan yo lancar. Nek kene lancar jebule utahe Pak Sus iki jebule encer. Encer pancen. Nih aku kuwi Pak Sus. Kowe kelasan nang kene apa arep nang ndi Pak Sus? Oh, nang kene. Yakin gak ono sekali baru kene main yes. Main yes nih ya dongake wae Pak Sus. Pak Sus panjang umur, sehat walafiat. Ning siji aku kowe. Apa nih? Wis dulur sukor ini ra tau kopen. Sapa? Suroso. Suroso e. Pak Sus ki mbuh kok. Nggih wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing
Kene iki ngendi? Dusun Kok hah? Meranggen. Meranggen. Meranggen ini rame kene lho. Nang ngendi? Kulon kono Meranggen iki kan. Demak ya ono Meranggen. Demak ya ono Meranggen. Nggih, Serubuk mugi-mugi. kene ono Meranggen. Ha iki kene iki. Ayo Meranggen sus. Mugi-mugi sedaya para rawuh paringi sehat, Amin. panjang umur. Amin. Bagas waras, Amin. rezekine lancar. Sesuk muga-muga saka sing rawuh ning kene iki terus nanggap sekarimba. Amin. Ora Sukitan nanggap. so. Piye? Nek nanggapi larang. Oh Piye? larang. Gilir. Oh Gilir kabeh anggota wong piye? Sapa kowe iki melu-melu kowe cang sida kowe iki. Ampun, Bas. Nih angka ikut yang penting iki tertib lancar kabeh dhewe iki sing penting ra tombok. Iya. R sesuk nek dhewe ijab sida gilir ta. Oh sini Pak Jitu iki mimit jemaat kabeh ngayi sih. Sesuk nek awake dhewe ijab gilir ta. Sesuk unjukane es teh. Ora. Ngundang Mas Najis. Yo. Wes. Yo. Wah, ini seragamnya kok anyar meneh. Weh lah, sekali mbak. Berarti yo rasa dadi. Yo dadi kok. Kowe iki ngono Jik. Apa? Ora tau urun ngerti sepi seragam rambah anyar kabeh. Aku nunggu Pak Sus ning nguruni. Pak Sus nguruni ya mesake Pak Sus. Wong gawe golek pangkat sekolah meneh kok dadak kowe iki mentik-mentik. Ora Pak Sus cukup ngono kuwi kok. Lah Pak Sus ini cukup alhamdulillah sesuk naik haji tahun ngarep. Amin. Dadi Haji Sus. Haji Sus. Sapa? Yesus. Apa? Susanto apa Susapa? Nek Susanto lah supir travel, supir paket kae. Anak iki Sus. Wanto. Suswanto. Toh. Muga-muga paling lancar rezekine. Amin. Yo Balian siap. Ceceke. Ayo pro konco ngaweruana kuning Islam kuning Islam yo iku liwa rukun yang suci rukun yang suci so siro kalawan aji Dimeriahkan sos sistem sing ngerti mekai lali aku. Alfada. Nih nomor saya Mas. Niki nggon vokale rada dugahe sithik. Tugahe ngendi? Dugahe sithik men rada maklen. Nek musiknya lebu kabeh Mas. Siap. Nah ning iki vokale rada kurang naik sithik. Siap. Wah, les. Oke, wis langsung Yo. oleh ke. Ngelmu iku ayo kaya Yo. Siap. Ngelmu iku ayu koyo dari urip mulya koyo dokesari urip mulya koyo dokesari
ana sekali Mbah. Dina Selasa rasane mumet. Nah iya toh. Golek utangan tadi percaya. Arep garong wedi di penjara. Kuwi Pak Sus kuwi. Acekel Pak Sus mah medase. Ayo Dan. Dikasih lagu mlakune sing keras. Apa Mas Najib? Terus kesayangan. Bojomu ora ragu? Ah bojoku ra melu. Biasanya nek lagune kuwi nyawer e. Golek neh. Nek lagu sayangan aku malah boros. Wah bojoku nang kono kuwi mending nyawer. Kamu gak ora, Mak? Yo, ayo nih. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gentine Mongko aku isi sayang tresnoku ora bakal ilang. tuku pilo senang Magelang ojo lali mampir salaman sing tulus berjuang bakal kalah karo sing bendino dijak guyonan. Alah. Tunggu tahu dicampur petis ketoke ayu kok ge bali guys main dia. Nimas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Nimas sing tak tresnani iki dhewe aku ora melesi apa sliramu wis lali janji suci Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gentine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal di pas sejaba tresnoku koyo titi aku kejogo tresnomu tak pasrahke ring pira yen mesti jodoh ora bakal kurang sekali Bang Indonesia matur suwun Polsek Serubun Nimas kesayangan koyo apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Janji suci
Duh, kepiye to, Mak? Baris kok ndi to? Manggo obat ngono kok. Yalah. Yo obat teguh, stres. Kepiye? Rut, Weh, yo obat teguh, stres. stres kowe. Apa? Stres. Ono Lagi tamu saya nyawer kok. Nyanyi apa? Engkau, Mak, engkau, Mak. Ada boleh gak? Kita pemuda Islam Indonesia. Pemuda-pemuda hari ini Ya. adalah pemimpin-pemimpin masa depan. Maka jangan takut berkompetisi dan bermimpi besar. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia. Ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Ingat kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama. Menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Ayo Mas Irul. Lagunya siapa nih? Arnondi kan lho. Dia nang apa? Kok Arnondi? Sari Nandi kok Arnondi kae lho. Sari Nandi putri Sari Nandi. Lagunya Arnondi aku kali-kali Arnondi wae. Arnondi sekali bae tak adem ayem ya. Sawer wae Arnondi. Ngajak rasa nerang sawer. Bener sawer ya. Sari Nandi putri Sari Nandi disuni pujaan sang dewi. Tiap hari sang putri menari diiringi lagu Sari suri pujaan sang dewi. Setiap hari sang putri menari diiringi lagu Sari Nandi.
esok bener yo dek yo arane mantan matur suwun barisan kebekan cekap samatan hati iki godolan lah aman lur lah damai damai Jos. Siap, jos, dados, oh! Sigro. Ora apa-apa. Pusiko. Sigro tak desa. Oh. Yo wani yo. No. Temak topik. Pangucap nahan wong kang lagi lumaksana pun dipapan tundaning lampah iya tundaning carita bebasan adoh digawe cerak-cerak digawe adoh senajan to tunggal panggung nanging iki seje carita awit pengawet sinar reka Hey!
kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kunjak tak tinggal gumo ben uripe ayam tentrem mulya idul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayam tentrem muga mulya ayam tentrem muga mulya onde Jawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayam tentrem muga mulya Yo, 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 ning sisi kidul tanah Jawa kula kudu ora kendat sabar nyapa wani sembrono Roro
bobo angkoso kakang kawa adi-arian sing momong jiworan rogoku ewang-ewang kono aku Yo, bali. Gerek loro iki sing paling angel tambanane. Yo. Yo. Kobrak kelek. Monggo
Kau setamu suci Tegesi suci Bunda kita Gusti Kanjeng Nabi Al-Islam tumugi bagi Mari nonton anak kuning Muslimin wal muslimatin Alati inal mati Kulon iki yang gawe Setoyo samyo mudi mudi ilmu nipu nagami pangabdi kate bola kuno ini yang sang wajib lambai kau sang tamu suci suci suci